kinali kendel-kendel aku ora maido. Nggonmu wani ngantem aku ya ora maido. Ning tumrap cak-cakane iki lek marane iki cok kemajon ngono. Monggo sing jenenge kemajon kuwi adat sing iso dadi bocah cacatan. Sing nyatat malah para sing sepuh-sepuh. Sak jajare saya meneh wedi srawung kuwi ana ngono kuwi. Nek perlu ki sing iso duwe pikir sumrambah. Tiba tengah-tengah. Aja cok kemendel, aja cok kumingsun, aja cok kemajon, aja cok kepara tangan. Tegese kumingsun ku aja cok umuk, kemendel ku aja kok ngentengke marang tembung sing nyilakani, ana paribasan ngentengke watu hitam ngono kae jane ora apik. Nek bisa ki sing sirep ning sing tajem, sepi ing pamrih, rame ing gawe, iki sing tak karepake.